Kowe ora usah mikir ngono, sing penting aja pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Kowe eling-eling, mun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengen napa celaka dunia akhirat. Mergo aja sampai ilmu iku gugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama لقوم يعقلون لقوم يتفكرون. Apa شهاب po lintang كوكب tegese lintang مضيء kang padang. ثاقب kang iso nembus. يثقب kang iso nembus apa كوكب مضيء ing ikilah setan. Setan sing man dadi خطف الخطفة. أو يحرقه ta iso ngobong apa sihab ه ing setan أو يخبله. Utawa ngoblokno. Gerduwe lho, dadi gerduwe. Kan kenal setan. Dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras terus diantem lintang terus jadi goblok ini. Jadi goblok terus jadi nopo cara Jawa? Gerduwo. Mulane manggon pring, wong pring akeh rine digoni nek saking gobloke ngono maksudnya. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Pring. Lah iku goblok iku perkarane kena apa? Lintang. Mulane anggere ngisor pring yo goblok berarti. Lah setan iku kan yo goblok. Wong ana hotel dekne nyilah yo ora konangan wong, gak bayar yo ora konangan. Kok milih manggon apa? Pring rine akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwo iku jare setan nek lintang terus dadi goblok. Dadi wis ora cerdas sing gerduwo niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nak setan asli kan melok kuwe kuwe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gawa napa? Setan wis يجري مجرى الدم, memang bagian dari tubuh kamu sudah setan. Jadi pas saiki bingung mau ngaji pusing dari piye. Nah, kedua gak iso, nempleki sampean yo ora iso, nak ape ngilang ya kesuwen. Tapi jare kiai-kiai kena apa? Kena lintang. يخبل manane أو يخبل to goblokno apa كوكب utawa sihab ه ing setan. Jadi angel angel. Mulane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Saya kula nanti diparani niku tiang sing tukang golek setan. Nanti jadi rezeki nih, memang profesinya berburu setan. Nanti sowan kula, tak takoki, lha entuk apa Kang? Angsal arto. Profesinya berburu setan jadi untuk duit, wis dadi entertainment. فاستفزز tak takoki, golek setan ora untuk setan tapi untuk duit. يستسخرون iku ing ya, وإذا رأوا آية يستسخرون mongko padha ngenyek sapa kufar يستهزئون tegese. يستهزئون apa يستهزئون? يستهزئون. Iku kurang wawu ya. Wawune piro, Kang? Ya wa iwak wawune hamzah le dul dul. Gak bar wawu ade hamzah cek ana wawune ta. Ana ge, Pak. Nah, ono berarti hamzah rontok digeser mus. Wae mono wawune hen. Wawu sitok kan ada hamzah, sing wawu jamak. Yasta. Ya macane يستهزئون karo. Kae iku lho bocah ndase hamzah lho nang di bocah. Yo ora macane يستهزئون to. Oh, jo يستهزئون. Gak hamzah itu digeser ning ngarep utawa dikei hamzah sitok iku ada wawu. Sing sitok wawu apa? Jamak. Berarti kan kurang wawu sitok ge Mas. Wis sampean piro wawune? Sing loro ono jo ngaco. Kali. Oh maju kita berarti. Kemungkinan itu maju. Maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jamak. Sopo utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan. Dadi hamzah ben dhewean apa? Nah iya ada tiga, tapi kan ngono dhuwure ta ngarepe. Nah, iku bener nah iku. Tapi nang nggone khot biasanya wawu gitu. Nak tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning mburi. Kaya apa? Ning gone Quran itu إنا معكم إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Ya hamzah digeser mengarep, wawune ning mburi, ben wawune dadi wawu napa? Jamak. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jamak. Dong ya? Eh, Madura, dong. Apa merdeka Madura? Merdeka sangka kemiskinan, ora saka Indonesia maksudnya. Ya iku tenan lho, ojo sampai salah lho, sini-sini wong. Khot itu kok tak terangno, khot itu banyak jangel tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah nopo hamzah, yang satu wawu sama. Atau kalau wawunya satu, hamzahnya digeser. Mereka nak hamzah yang ngarep dhuwure wawu iku kok dadi wawune sitok. Lah kuwi kitabku yo keliru, tapi sing maca kan bener. Nah, kitabmu bener, sing maca keliru. Dadi aku aslinya kitab kula ya keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa. Enak di kitab bener ra iso maca. Ambek kitab salah. Iso enak di. Enak di bojo ayu iso ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu. Enak di. Enak elek ra iso apa? Enak. Yo ora. Yo ora gelem mbek kowe semono. Tak wari domir sik masalah makna-makna sing Imam Suyuti saenake dhewe, tapi saenake wong alim ya bener. Tak terangno domire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya, termasuk beliau jadi khasnya itu, beliau mengatakan ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi, ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Ini kok kalau catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki, ya berarti ro'aitu rijalan, apa? Ro'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id, itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Nggak, misalnya rungokno, awas kena keliru. Ayo mudur rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qa'idun, itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro, Mas? Dua tiga. Nah kowe ora mudur. Iki wong Yogyo kowe. Dua kowe hen. Kok kemarin kok rukun? Wong kok itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki, kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, kenapa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungokno misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad? Sing ono tentang penciptaan manusia normal ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Oh, justru itu lah, Haji apa Anbiya? Ini kan akeh sing hafal Quran, nggak sing rapal, oh iki marah-marah bodoh. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoknya wong lomba ya. Ya ya Iwan rukono ya Iwan nasu manusa ya. Manusa mlebokno kowe. In kuntum fi raibim minal ba'si terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Nah, padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Ah, ngerti atau mikir ngono? Aku yakin gak tahu. Wes kiai lah wes gak ngarah tau mikir ngono tenanan. Lho aku bakat, masalahnya pancen nekuni tafsir dadi. Mengene ora dibantah ora trimo, ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya? Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi melani Imam Suyuti saya naik dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah, gue sak karepe dhewe jen mergo ra iso. Dadi ra iso. Saya naik dhewe ku mungkinane loro. Saking pintere. Utawa saking isane. Kok mbak sepeda motor itu. Ana sing buanter saking lihayine, ana saking ngawuri, wis loro tok kemungkinan manusia. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki من حيث لا. Ana saenake mergo pancen ra pekerjaan tetap. Lah, iku sing bahaya iku. Ya يا أيها الناس rungokno sing apal-apal ya. إنا خلقناكم من تراب. Sekarang pertanyaannya, كم itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. من تراب. Yang من تراب kan hanya Adam. Terus bareng ngono ثم من نطفة, itu Adam tidak masuk karena Adam tidak من نطفة, من تراب. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzi'. Di tauzi' itu kesana kemari gak jelas. Lah, carane ngerti piye? Ya angger kowe parek Pangeran ya ngerti. Lah, aku alhamdulillah ngerti, makanya kula GR parek Pangeran. Nah, sing ora parek Pangeran ora roh. Lah, iku jenenge الضمير في الضمير فمن لم يعرف الضمير فليس له. Domir ning ati. Nak ora roh domir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bojomu telu, ayu, elek, sedengan. Terus di pembantu, ini duit 1 juta kekno bojoku. Nah, pembantu roh, itu mesti dikekno sing paling ayu. Kok gak mungkin elek dikek 1 juta. Utawa saya bupati, saya oleh mikir gak, iki mesti dikekno sing elek ben ndang mulih gak ganggu kan ya mungkin kabeh. Tapi problemnya itu domir ku ora jelas. Mulai kuno domir kekno iku, rujuke ngono tok. Cara dadi pembantu miladi. Kowe di majikan bojone telu, elek, ayu, sedengan. Terus, "Cung, duit iki kekno iku 1 juta." Cara kowe dadi pembantu bakal sing ndi, Mas? Sing elek, sing ayu, sedengan. Gak kira-kira, kowe milih ndi? Ayo. Lah, gue kan. Iku kok domir telu. Jadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku فعل القلب. Napa فعل القلب? Wis Pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau, saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan podo. Nya iku nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah, problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan يا أيها الناس, saya ulang lagi, يا أيها الناس itu manusia kafir apa manusia muslim? Enggak, jawab satu-satu dulu. Ben latihan alim ya. Sing hafal surat, mau surat apa? Haji. يا أيها الناس itu lagi fatun mantep. Gua nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat Haji. Gak ben yakin aja. يا أيها الناس he eling-eling para manusa, iku wong kafir atau wong Islam? Ora usah isin, keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. يا أيها الناس eling-eling manusa, kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah, iku masalah Anda. Ayo cek delok ning tafsir Jalalain. Surat apa gitu? Surat Haji delok ning surat ning Jalalain. يا أيها الناس kafir ta mukmin? Delok nek fatwa cepet itu sing kitab Fuad bin tafsir Jalalain يا أيها الناس. Mboten, maksudnya يا أيها الناس teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Tak ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lho, iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajatnya. Surat Haji dul ning gone tafsir Jalalain. Ahli Mekah. Tenan ta ora iku? Nomor piro Jalalain? Nomor piro, Jeng? Mbok delok ta mbok kira-kira? Ayo delok, delok ben ana seksine wong. Ngomong iku adil ta ora ya ora jelas. Delok. Yo nyen kudu ana seksine, ora krana suudzon pancen. Waca nggih kok waca. يا أيها الناس. Hah? Bekata apa ora wae kowe? Oh, bodoni lho. Gak ana wae. Hah? Ana wae. Berarti wahai penduduk Mekah dan. Oh, nah, iku malah Imam Suyuti malah repot meneh. Dan yang lainnya. Ora ono, iku aneh-aneh kitabmu iku. Mboten sing mulai إن كنتم في ريب. Ahli Mekah tok to? Lah saiki tak takoki, awas yo, sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya, aneh-aneh wae. Artinya gini, cara Imam Nawawi, يا أيها الناس itu karena yang ingkar penduduk Mekah, ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus إنا خلقناكم balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis توزيع الضمائر, domir itu dibagi-bagi. Kayak gini gitu loh. Kayak kula ngamuk, dasar wong Madura misalnya, dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia. Maksudnya cuma sing diomongi ning ngarepe kan dasar wong Jogja pemalas misalnya. Tak maksud ya wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia ora pemalas, terus ngerti nak dunia ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas itu punya made. Nak wong ulama ngomong ngono made, wis ngerti dunia ora penting dadi ya santai wae no. Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nak dunia متاع الغرور. Lah iya do, saya rungono ya. Enggak, iki ngaji tenan. يا أيها الناس kan jelas maknanya penduduk Mekah. Pertanyaannya, ketika إنا خلقناكم من تراب itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya, setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya إنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة. Jadi nak nerjemah ini, wahai para manusia, kamu, kamu, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab. Kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti كم nya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Yang mulane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu. يجوز توزيع الضمائر في القرآن. Jadi domir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional ada apa? Nah, makanya di sini juga sama. إنا خلقناهم من طين لازب. هم itu nggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Sofat. هم hanya أي أصلهم apa? Di mereka apa? إنا خلقناهم أي أصلهم. Rupanya apa? Adam. Iku من طين لازب. Ya kok kono barang, pinter ten, wis maju lah, semoga maju. Mun kula baleni, mun niku ora penting lah. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah nopo. Dadi pinter wis. Aku terangaken. بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti, demi malaikat yang berbaris. فالزاجرات زجرا, demi malaikat sing mengarak napa? Mega atau mendung. Terus فالتاليات ذكرا, demi malaikat yang membaca Quran, terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa إن إلهكم لواحد, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il apa isim fa'il yang dimasuki al, al itu للتعميم. Ya maknanya gini, sebagian malaikat sebagian ulama والصافات صفا, demi apa saja yang berbaris, والزاجرات فالزاجرات napa? Ya jera, demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus فالتاليات ذكرا ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah, pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, ruang. Misalnya pisang, pisang itu kandung vitamin A. Rungokno. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu? Apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa-apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini, apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa? Halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kata era-era modern, cara berpikir begini. Manusia itu yang jelas itu butuh nama. Rumah ya. Tapi sama tidak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andekan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Apa? Mendung, mega ini mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman, yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, Kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah, unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rumah. Nah, kata ulama-ulama, kecuali malaikat syakhsiyah kayak Jibril, Mikael, itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan kekuatan yang luar biasa yang orang ini butuh nama. Nah, butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis, malaikat itu Halilintar itu adalah pedute malaikat, kan gitu. Kayak cilik kan krungu ya. Domone cara wong kuno-kuno jare Halilintar itu pedute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh enggak, ini pertemuan dua ini terus gini-gini, maka jadi listrik. Pertanyaannya, listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya enggak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe kiai kuno lah ya cara aku pedute malaikat, terus bedane opo ngono? Paham maksudnya? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah. Yang penting yang apa الاسم يدل على المسمى. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sains dengan Quran? Hubungannya piye, ya baik-baik saja. Gimana ada? Oh, selama ini ya ora tau ono demo, baik-baik saja. Kowe ku aneh-aneh wae. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno wis darani ageman, apa saja, wong nama wae. Sing penting manusia dari awal itu butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya, saya itu kan sering ngukuri apa, misalnya saya kan banyak kenal sama dokter-dokter kandungan atau dokter apa bedah. Satuan ukuran, orang namain kan apa? Senti, ya kan? Mili, senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang ذراع, bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan, saya ulang lagi ya, ketika pas dibutuhkan. Mungkin ini senam otak, zaman tambah cerdas. Angel temen rangno, ya Allah, ya Allah. Ajane aku wis paham, tapi mahamno kan butuh seni. Ini mau berban gue yang tak terang. Eh kan rungokno kan. Awas kan ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa ora roh senti sentinan. Sama ini berapa senti? Enggak, Mustafa tak tahu, sama ini berapa senti, Mas? Sama ini 4. Sama ini cari 4 senti. Subhanallah. Piro? Sama ini piro? Piro? Ya 4. Dua malah, kok sampai 4, bener. Kowe sih, sing hari apa? Dua, menurut anut Fauzi, mergo ini tukang keker ya, tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh, iya, tukang analisis panjang, berat dan sebagainya. Ini untuk rezeki menganalisis itu. Ke 2 senti mus, sama ini 2 senti mus. Bro? Ketika ini 2 senti, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah ذراع misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji, sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing, itu masukkan alat itu 1 senti atau 2 senti. Pertanyaannya, 2 senti ini dinisbatkan ke siapa? 2 senti apa? Makanya ini kan angel dan rangno kowe, masya Allah, angel tenan, angel angel. Ora tau pinter ya, apa dadi nerangno niku angel. Kan pernah ya, itu di depan saya ada seorang dokter bedah ya. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa jalur apa kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa dalam. Memang kadarnya beda. Terus bilang dokter itu bilang masukkan saja 1 senti. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin. Dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, Ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngqoshor sholat itu setelah perjalanan 16 farsakhan, 16 farsah. Terus satu farsah sekian mil, 1 mil sekian. Sampai di kitab diterangno sak khotwah itu 6 jangkah, 6 jangkah itu sak kodam. Berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol. Itu sama dengan biji sekian biji gandum. Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya, sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan ketika memerintahkan masukkan itu 1 inci. Nah, pertanyaannya, ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan mending ini, sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya, sudah qadral unmulah, koyok sak pucuke driji. Nah, sampean tak warahi dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu, dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi, dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke satu kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4.30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini. Saya itu sholat maghrib sama Nabi. Kemudian saya melempar panah. Saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat karena saya, jadi sahabat dulu gue ini waktu maghrib kapan dene Nabi adzan, kemana Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang meskipun wes ghurubus syamsi. Tadi gak usah nganteni peteng apa? Dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah, subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, la ya'rifu ahaduna, la ya'rifu ba'duna ba'dan min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid, wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan, apa? Satu kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabnya apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan positif. Wong kuno seneng darani ya iku pecute malaikat, wah angel temen jenenge ngono. Dadi butuh wae iku roh jenenge apa? Wis kaya wong keriting jenenge apa, guys? Nah, keriting kan. Ana wong darani gak iku rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe iku butuhe kok ana jenenge apa? Butuhe ana jeneng. Ya ajane kan ra mendesak, coba misalnya upil barani upil sebagai apa? Butuhe ana kesepakatan, ojo geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin nunu barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mantap. Jadi manusia itu mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misalnya. Ya ngono to. Tapi umpama mulai awal kok gak apa? Gak dijinakno upil kan ya ora masalah. Ya iku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusia diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Ojo sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Ojo sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa kan bingung. Makanya pertama manusia diwarai iku butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus, nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe gugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongakno kowe. Mulane masyhur iku ana wong paru gara-gara baru wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu, jare ben malaikate mati. Mergo dekne krungu hadis Nabi, bekase wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lah wong iku nasib elek terus kualat dadi falij, dadi napa? Mati separuh. Nah, kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa. Kecuali malaikat saksi ya. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail. Malaikat yang kayak itu, malaikatul to'am, malaikatul sahab, malaikat-malaikat sing gini itu apa? Kowe ora usah mikir ngono, sing penting ojo pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Iku eling-eling, mun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengen napa, celaka dunia akhirat. Mergo aja sampai ilmu iku gugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama لقوم يعقلون لقوم يتفكرون. Jadi misalnya kok ngene. Oh, manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Oh, seorang modern nggak percaya, sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora duwe duit. Itu kan sepakat ya kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, itu mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah, kita namai setan. Kowe karena sok ahli ilmu medis darah wah itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya nggak seimbang. Sauni-unimu lah. Yang penting manusia butuh roh jenenge. Nah, makanya ini problem. Nah, problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Makanya ini perlu saya lakukan. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andaikan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qodaro makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu yang nyata ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra duit disepelekno wong. Orang ini alim, walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek dekne ngono iku ya kersane Allah. Kersane Allah iku apik. Biasa. Masyhur itu di tarikh-tarikh. Sayyid Ja'far Shodiq itu putranya Sayyid Muhammad Bakir itu dinyek wong. Nyuwun sewu, bahkan sebagai lewat sampai diidoni, dia asik saja lewat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal. "Kenapa Anda tidak emosi?" Kata Said Bakir, "Apa kamu melihat saya ini orang sing anti qodho qodar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah كل بمراد الله." Semua ini kehendak, sampai malu yang mempermalukan beliau. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa, gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu, malah ngirimi uang. "Saya kirim no duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah." Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira mbok arani malaikat ta setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah, itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus mengkhayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes sak uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweanmu seminar ya sak uni-unimu. Lah, kadang seminar kan profesi, orang gung analisis. Wah, ini yang akan menang 01, mana gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dia tantang ya, jajal ke jajal nyalon bupati, ora wani. Padahal ahli polling, kudune kan mesti menang ya. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuh dilakoni, ora di seminar no. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas يحتاط في الأبضاع ما لا يحتاط في غيرها. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam bai'. Karena ada kaidah tidak apa يحتاط في الأبضاع ما لا يحتاط في غيرها. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, Maka القول قول صاحب اليد, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdok, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet. Karena terdorong rasa apa? Takut. Lah, rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, takut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nah, politisi enggak, takut enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sing penting ngono iku jenenge takut. Lah, nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sing penting ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah, sekarang orang itu gak tahu, mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya nggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, nggak ada gini-gini. Sing ono pecute malaikat ra ono ya memang dalam mendung ngandung listrik, terus ketemu benturan, terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Andai kan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa, kan? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta ya? Oh, pinter. Lah ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya? Paham ya? Paham ya? Wis mulai do. Awas ya baru debat oh padha ra mutune. Debat tuh ambek oh, aja anak debat kowe ora gelem, gak trimo maksudnya. Aku mikir wis suwe kok. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu وعلم آدم supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Andai kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi ya sing ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh? Kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul-dul. Ya sama, jadi nak debat agama, pokoknya cara aku bledek itu malaikat, wes dari Ruhin, gak iku Gus listrik, aku tau ngaji ilmu alam. Ya wes, yang penting sepakat. Nak ngono iku jenenge bledek, aja cekel dol, ngono sing penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jaduk iku. Sapa? Ki Ageng Selo. Dari nyekel bledek. Tapi kira kurang pegawean, bledek kudu cekel. Tapi ku menawa ya buyutku wong niku kula turunan wong jaduk. Maksudnya mbok piye nyekel bledek? Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh nopo? Nama. Lah, nama iki butuh kanggo kesepakatan. Itu jenis وعلم آدم الأسماء. Jadi ini penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah, manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbok arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane من شر الوسواس الخناس من الجنة والناس. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Sajane kowe ngene-ngene iki nak pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok gue jalalan yo ora sido setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa شياطين الإنس jin. Jajal maknane apa? Setan-setan manusa lan setan-setan. Bahkan yang ayat iku dhisik manusa شياطين الإنس. Nah, delok ngono berarti setan manusa mbek jin agak. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah, malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril, Mikail, ono ملائكة الطعام, ملائكة السحاب. Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali من مجرد التسمية. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kalau iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan, tapi ada setan sing عبارة عن السيئة. Lha iku saka manusa partai ini. Mergo setan sing عبارة عن السيئة. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau عبارة عن السيئة. Jadi misalnya ono wong kok nuwakal merkosa anake, mesti wong sepakat, "Oh, setan." Iku ora manusa, tapi kan tetep di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anak. Lha iku شياطين الإنس والجن. Dong iya. Alhamdulillah, sesuai pinter deh. Kok malah tok kono barang ngono. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. يجوز توزيع الضمائر في القرآن. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif sing iso mu Quran tok. Ya mau contohnya mau يا أيها الناس إن كنتم في ريب ya في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب. Berarti كم di sini yang من تراب hanya Adam. ثم من نطفة أي جميع البشر بعد آدم. Dong ya. Iku jenenge apa? توزيع الضمائر. Domir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun, Ki Fuad, Ruhin ora ngerti mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong roh dhewe kan lho maksudnya iku dong to iku. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke الضمير في الضمير. فمن لم يعرف الضمير فليس له ضمير. Pokoknya ngene ya, إلى هلاكهم اليسير kang cepet utawa kang اليسير ing dalam zaman sing mosok هلاكهم اليسير kang kowe mana lho iki. Waduh. Yang betul ngaji wong ngono. Pokoknya paham ya sing penting ya, pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah. Ngono nang sampean protes, "Gus, guru kula ora maknane ngene." Guru sapa? Padha kiai ini gak apa-apa adep-adepan. Sing penting ora usah ngono, kowe anut gurumu gak apa-apa, gak tau kudu anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanad maknane guru-guru. Nah, engko nak ketemu mbek kula sing penting paham napa? Tuh di macam. وإذا رأوا آية يستسخرون. يستهزئون ya. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener, nak sing wawune sitok no. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah, ora kitab mutok sing salah. Tapi sing maca bener. Ah, timbang kitab bener sing maca. وقالوا lan ngucap sapa aku saiki وقالوا rujuk ini sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah, wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok. Ayo, وقالوا rujuk sapa? Bener bakare وقالوا ngucap sapa wong-wong akeh. Mengkono des repot. Tapi wong alim wis bener ae, no? Bener. وقالوا lan padha ngucap dawuh Mbah Mun ini kula cek eling. Ya Jawa begane bodoni ya, tapi wong alim ya barokah wae. Butuhe iku wong paham. Namun nyontone هودج, rungokno هودج iku bahasa Arab napa? هودج, napa? Baleni nih, oh, iso ta Rohin? هودج. Iku omah sekeduk. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal هودج maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? هودج. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono. Tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhirnya yo mana هودج sekeduk. Omah-omahan dhuwure unta. Jadi bahasa sekeduk asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok هودج omah-omah dhuwure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekeduk dong. Gitu jare bapak. Iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan. Mulane akhirnya ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. والتين lan demi wit elo. Mbah, wit elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru, والتين demi wit alu. Kok gara-gara nulisnya mau alif lam wawu. Akhirnya bantah-bantahan. "Mbah, kula gadah makna saking guru kula alu, Mbah." Lah iya, cung, wit elo kena gua alu, cung. Itu kan nggak fair kan? Barangnya nggak ada kok ada namanya, itu fair nggak? Pohon tin itu di Indonesia ada nggak? Nggak ada kan? Lho, wong kiai kuno maknani wit elo. Saiki modern, tapi kan tetap darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetap darani buah. Di ora darani wit. Lah, itu masalah. Lah, ternyata nama itu mau butuh wong sepakat. Nak sekedhup iku maknane omah-omahan sing dhuwure unta. Akhirnya kiai nak mana piye والهودج lan sekedhup. Yo cung, yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santri ini maknane sekedhup dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Nggo pertama tok, engko makna kedua wis sekedhup tok. Nak takoki neh apa, cung? Omah-omah dhuwure unta. Dong ya. Lalu pertanyaannya, ketika bahasa sekedhup lahir, iku butuhnya kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhup. Lah, inci yo ngono, ذراع yo ngono, mulane ana ذراع, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, mulane wong kuno nak darani, "Cung, ojo sampai kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji." Ono gak? Sinarem kelip-kelip koyo apa? Konang. Ojo sampai kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo korek. Semua itu عبارة jogeman kene akhirat sinarem mung cilik. Ono sing muni koyo manani ya ذرة ذرة. Ayo, kiai manane apa? Sak wiji sawi apa sak semut abang? Enggak, umumnya. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Gak, sing kiai-kiai kowe roh kan wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ono sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern darani atom yo. Sak dzarrah. Sak atom. Barang ono sing sekolah atom, wah, nak atom cek gede, Gus. Partikel. Wes sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat tuh maknane cilik. Jadi فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره, pokoknya ngamal sedikit apapun, sekecil apa, benda sekecil apapun. Ki kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di biji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna sepapat, apa? Lugut, biji sawi, semut budak, apa? Atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknanya pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan terhitung, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, butuhe ku ngono iku tok, ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Dah, jadi kiai iku separo apa? Semut budak, Bang. Semut budak sing piye ya ora nganti saiki ora. Sing piye semut budak? Ono maknane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang semut ireng. Lah, kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter to kowe tak ulang ngaji. Terus ngono kowe ngono, sesuk pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun wis tas khatam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya? Oh yes. Pokoke khataman nyembelih sapi, Kang. Nah, aku cek urip, nek ora ya khatamno dhewe ngono. Ojo lek, Kang, khatamno kowe rusak ilmuku sing kliwat. Ada aku mati ya rasa diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca wong iki. Yang jelas nak, aku menangi khatam dari Ruhin kan nyembelih sapi, tak turuti perintah guru. Nyembelih sapi, sapi piro nung sakmono kuwi? Sembelih kon masak dhewe kan. Lah apa kowe nek kena kangelan masak kok enak kono karek mangan, ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat, Nabi sholat asar, kumeleh nyembelih unta dimasak dibagi, srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang, makanya dimulai jam 3. Subuh yang ngono. Jadi dulu lama itu nak bayang ngono. Karena memang nggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi mana nak darani kiamat tuh. فواك الناقة sekadar wong ngepoh susu. Ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno iku cepet. Apa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno wis kiamat. Terus wong gamane terus عبارة wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah, Nabi oleh bayangno. Dodolan durung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis sudah seperti itu. Paham ya? Terus ono sing lebih dahsyat. Yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yauma taro seperti ini, yauma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngalami kontraksi terus lahir. Terus ono bayangne meneh sebut ini ku. Tenggene surat nopo, surat Muzammil nopo. Kula pokoke apal kok. Wildana syiba disebut as-sama'u munfatirum bihi kana wa'duhu maf'ula. Niku lho napa? Yauma yaj'alul wildana syiba. Di hari yang cah cilik uwanen. Uwan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang ke rambut. Sehingga rambut mengalami pemutihan. Lah, kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil itu sebenarnya kayak wong tua, saking wis mati, sel-selnya mati. Akhirnya wanen. Mulane wan itu sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae umur 30 tahun wanen. Nah, cara wong Jawa mergo dientup tawon. Enggak, maksudnya betul, Mang, dientup tawon, kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah, sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dasarnya kiamat dadi sistem itu mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro. Manusia kenapa mabuk? Mabuk edan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa meneh kena kiamat. Lha iya, ditagih wong sing nagih wae dadekno rodok stres, apa meneh iki kiamat iki wataron nasa sukaro. Lah, pokoknya apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat ku dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing ora wanen dadi wanen. Sing utang lali. Sing ngutangi laleh nagih. Wis terusno dhewe-dhewe. Sing duwe bojo lali bojo, sing duwe anak lali bapak. Ya sudah, akhirnya yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likulli imri'im minhum yauma idzin sya'nun yughni. Wis dong ya. Lah, kowe maknani Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora usah lah, pokoke dadi wong alim lah jelas. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Mun ya. Pokoke ngono maknani Quran. Dadi ibaratun an kadza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kadza. Ya pokoke ngono, wis ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa ya? Apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras, utang rapati duwe, bojo ayu, gak pati protes. Wong alim kok bojone protesan wis ora kober. Ora bersinau jare. Lah, ora rasane lho enggak ada ngono. Jadi yes, pokoknya Quran ngono. Mulane ngendikane Pangeran wataron nasa sukaro, tetap ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok umak edan tenan ta ora, ya ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe. Ora roh kepentingane iku berarti wong edan. Tapi ora edan tenan wa ma hum bisukara. Lah, yang penting piye? Walakin adzaballahi syadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting, lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arane edan yo ora, pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhirnya mlayu ko tokone, ko bange, ko pekerjaane. Rasah mbok takon, mbok protes. Lah, kalau kita di kantor kan larinya dari teman, tidak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok mbok protes. Al-mira'u fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksudnya orang ngono le dul-dul. Mlayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paribasane iki lagi kelon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo Ruhin Muslim, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa tuh. Jadi yauma yafirrul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor, Gus, larinya kan tidak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono, mesti ora ngono. Bahwa saking dahsyatnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen ra ngono. Apa digethingi umat Kanjeng Nabi, diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lho, itu wis 23 lho. Kowe ngajimu pirang tahun? 14 tahun lho. Kowe kan padha iku kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini 2004 itu sekitar rong piro. Kuwi wong kondang-kondang, kuwi wajib takzim lho, wong ngawur sembrono. Tapi ora usah cucuk, mari kumo luhur biasa. Nggak ngaku seh malah repot ya. Ya pokoknya ngono mana. Kula terusno nggih. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, apa sapa ngakeh? Sapa mengkono-mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hada. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayinun tegese jelas. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar mungkirina hale ngingkari kabeh albasa ing bas. Oleh ngucap aidza mitna Allah nalikane mati kita wa kunna lan ana kita turoban dadi lemah wa idzaman dadi balung. A inna ana ta kita lama usuna den tangekno kabeh. Ilham zata ini tetep ing dalam hamzah loro fil maudhi ing dalam panggon loro atahqiqu te diwaca tahqiq a i berarti hamzah ketara hamzah a i wa tasilu saniyati ahi wa idkhalu alifin baina ma a ala wajhini ngatas wajah loro kados al ana a al ana dadi al ana kados kira kita a jamiyun ana sing tasil aha jamiyun ana sing idgham a jamiyu wa arabi. Jadi kira asap aja gue bilang. Kalau kita milih apa aha jamiyu wa arabi berarti tasil. Nah diwaca tahqiq berarti apa? A jamiyu wa arabi. Nah sing diwaca itu apa? A jamiyu wa arabi. Seneng dah di murid pinter-pinter ya. Nah, alhamdulillah maju. Awa abauna ana te bapak-bapak kita alwalun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan? Iku muhal. Bisukunil wawi klan sukune wawu. Jadi nek Maksudi milih maca au abaunal awalun apa? Au. Nak kira kita no. Awa abaunal gitu. Nggih nggih Pak. Awa abauna nggih. Nak kira kita maksudnya kira masyhur. Awa napa? Tapi Imam Suyuti milih bisukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan ja'a zaidun au amrun. Atfan bi au. Won niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna kados kira kita kan wawunya di fathah. Lah nek diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah iku istifhami krana istifham. Dadi ngene lho, nek diwaca au iku berarti huruf ataf. Paham ya? Nek diwaca awa iku wa hamzah istifham wawune ataf. Lah kan nek diwaca awa kan ana hamzah, ana wa, wane wau ataf. Nek diwaca au langsung semuanya huruf atau ya mbah, ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misalnya sing maca orang alim iku diopo wae. Wal hamzah wal atfu wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahalli inna wasmuha lan ismi inna wa dhamiru tidum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing dalam lafaz lamab usun. Wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad. Masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad yang sudah lemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan Muhammad? Itu mohal. Kata mereka. Terus kul ngucap sira Muhammad, na'am. Yo, tub'atsuna den tangekno sira kabeh. Wa antum halte sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esoghirun lagi ino kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma yang sine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamire hiya. Iku mubhamun mubham lho, dhamir hiya mubham ora jelas. Yufasiru ingkang nafsiruhu ing dhamir mubham apa zajratun lafaz zajratun sayhatun tegese napa? Ki kono nak ki kene nak mana apa zajratun? Sak bengokan. Apa Mas? Penggetak tenan to ora lho. Apa ki Fan gimana nih zajratun? Sak getan sak bunga apa ini? Eling apa kita ngaji? Apa Pak? Saya kau sak bungaan, saya kau sak getan. Apa umumnya apa? Apa Pak emang? Hah? Getak kok petak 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 umpet. Apa kan? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngrusak bumi itu mau nganggo sak bungaan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar. Jajal ya, kowe nak kamar kok kaca kabeh unekno sound system sing kuat, iku iso pecah. Jadi sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah, iku seru sang. Kok film-film Cina iku kan ono sing juruse bengok wong kesember kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane iku tak go perbandingan ae. Aku ora koyo kowe delok film delok sing ayu iku aku anem. Misalnya aku ngono ya ora nemen-nemen koyo kowe ngono maksudnya. Pasti butuh aku itibar. Kan orang film Cina iku wong kekuatannya ning apa? Suara. Dadi nek wis wong kok iku wong do kesemper. Lah soha soiha maknane apa? Bengok. Malaikat tuh nak bengok. Oh. Wong ku semper kabeh. Kaya mau lho, kaca pecah kan nak kena sound system sing kuat ya. Oh, bahaya lho, Kang. Jajal lho kowe misalnya jantungan ono konser pinggir sound system ya. Nak taqabbal wa minna minkum. Lha iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane soihatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu soiha. Manane soha kan bengok. Apa meneh suara ada elek kan. Mulane cara bapak ngono, sakjane muadzin subuh iku golek swara sing elek. Mergo nek suarane merdu ngenakno turu. Ya dadi muadzin subuh jane kesunatan sing elek, sing persak, sing wong krungu terus muangkel. Dadi krungu terus muangkel. Apa ora iso turu. Paham ya? Cara kula lho, kula setuju pendapat bapak. Dadi azan subuh wae golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus ora iso turu meneh, mergo muangkel. Lah nek suarane merdu kan leres malah. Jadi kan ono swara sing melunting, sing muangkel. Terus sing ngoro ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah, iku insyaallah wong ora iso turu meneh. Tapi kuwatire terus ra subuh iku bagus. Lah nak Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat nang. Umumnya kan gak, ngger suara merdu kan mari ngantuk. Jajal kowe kan, nek iso turu nyetel musik, benang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene. Ajane kesunatane ape turu ya, Bro. Maca napa? Tasbih. Nah, bojo kula sering protes mbek kula. Nak bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula nak ape turu wiridan. Bojo kula salat, salat, kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Ini ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kebayangno iku seneng, ora mikir dunia iku seneng. Kowe turu kan lepas saka urusan dunia, seneng. Mulane ngipi kula apik terus, ora ape turu seneng. Gusti, roh dunya ku ruwet mun iki, awak kula wis turu wis ngenteni ilham keng jenengan wis. Maca subhanallah alhamdulillah dua me turu. Sewantai, tangis anggap tangis saka kubur. Ya saya maknane apa? Sak bengok anak-anak iku jenenge soha yasihu sayha. Fa inna ma hiya nak wae mana sak getahan ya. Ya sauni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat. Fa inna ma hiya mesti utawi iki ku so miru ti domir ya utum bam fasiru kan nafsir ing domir apa zajratun sak getaan, sak gertaan. Eh sayhatun sak bengokan wahidatun kan iki. Faidan mongko nalikane tasihul malaika sayha hum utai para manusa. Ail khalaiku tegese pira makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna padha ngenteni sapa para makhluk. Maknane ngenteni ma ing apa yufalu kang bakal dilakokno apa ma bihim ing para makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang turun Imam Suyuti maknanya apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau kiai kuno maknanya sebagian yang turunan ningali, maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Ya monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang turun menunggu apa ningali? Gak sing ini kitab umum. Ningali. Lha iku kelirumu. Gak, sing bener ning kene yang turun maknane ngenteni. Mergo teng Sawi ku yang turun e yang tadzirun. Nggih nggih, Fat. Apa yang turun? Tadzirun. Jadi tapi yang ngono nak ono kiye maknane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo, Mbah, lah ya wit elo kena dinggo. Aduh, kadung keliru. Dadi wal babi lan lawang. Wal jarodi lan lawang. Mbah, kula gadah makna walang. Lah iya walang sing ning lawang. Riyen Mbah Mun sering guyon cerita-cerita ngene. Kiai ora gelem disalahno gak. Wong karuan maknane wal jarodi lan lawang. Lah ya dekne maknane wal jarodi lan lawang. Terus ana muridé protes, "Mbah, guru kula maknani walang." Lah iya walang sing mergo guru iku mau salah, apa? Lah iya sampean maknane apa yang turun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang turun ya ngenteni apa yang akan terjadi. Dinteni iku apa didelok piye? Padha wae to. Maksudnya maksa padha, gak penting padha tenan. Sing penting maksa apa? فإذا mongko nalikane mengkono e فإذا صاحت الملائكة صيحة هم te para makhluk ya khala أحياء urip kabeh ينظرون فإذا هم iku ينظرون ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa ينظرون ngenteni sapa ngakeh ing ما ing perkara يفعل kang akan diperbuat apa ما بهم.